Sugeng dalu jeng Tatin saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Rama iki mau manggil sapa? Mas kok. Mosok Rama ora. Nah, niki mau cine-cinene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Rama. Niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter niku utarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan iki jejak niku ten mriki mak teng ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. maksudnya Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa boten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak tak kemarang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. iya. Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek Tatin ki cah. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darahe Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Nek kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe Paitun ndak. Coba jumeneng aja. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Niki jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omongnya kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak kowe. Saya tak benak iki sing nggih, Pak. Pak Romo Mas. Mas, kula benak riyen cari kula Ci Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, Ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, duwe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Lancen. Kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sakit. Panjenengan menika nggih niki nembe delok njabane. Nggih ta? Nggih aku
lagi ro njobone. Lah nggih, mulane. Lek upama jerone Jerone mengke. tan Mengke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ini kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan nek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Lah iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran ta iki? Maksudnya? Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ning rat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marahi emosi lho. Kok nek marahi emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho nek ngempet. Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong kempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Lho jeneng ngempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to. lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kuning. Wis jenenge tuh ngempet. Nek ngempet iki nggih tentangan. Pikirku sudah kesana kemari sudah karu-karuan dadine. Bayanganku aku iki gampang bayangine lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya nek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Terus. Ngono. Berarti kula niki Dadi masih kan terah rumbungan. Oh, pantes. Sek, Madeporono, tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sek, kowe melu bapak Kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora ndek bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak Kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh pancen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak detik. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek nek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 ya. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duitnya 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Luar duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok jalan. mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duit e. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acok sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile wong? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ra enek Enggak, mobil. wis menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak.
apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tendang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula toh, Pak. Pak badhe minggah mriki. bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekne. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ana, Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mikipun. Mik. Nggih, Mbak Katin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Adem mriku nggih Pak nggih niku syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku, Pak. Duwe ya dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ki Mbak Tapi Elisa. gasan delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng lho Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun tapi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten lho. Ngene ndit dulur. Atas Pak. Awas. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Mboten. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cethuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta diragoh-ragoh. Wes to, ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutane telu. Kula ragohke napa Pak? Ketoke kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, Angel jumuke. Bisa. Niku. Bah. Niki sinten? Du Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jogoto jogote endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah pundi? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta.
Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu. Nih, Yang mana? sing apa? Sing iki. Jaga. Sing kayak Oh, ini juga. Sing endi? ya telu. Perlu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Urus 50-an. Urus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki joglodok. Iki apa lho iki? Jenenge- Apik. Nggih, Pak Sun kok dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tahu ngerti. Sing Wis ndi? entek, Pak. Mpun telas? Joglodok. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Jogludro Jogludro. kalih. Engko bar Mas sik Jogliti. jenengan Joglodok. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Joklitik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Joklitik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetutne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gak ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, kenapa? Jenengan teng mriki Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Iki niki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi. Nggih. Padha lanang ape ngambung nggih. Oh, ora. Ngerti poso apa ora teman. Pangapunten Nggih, nggih. Pak Heru, pangapunten nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Nutuk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujang Alhamdulillah, kula. Cik. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi nyene. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, Lek leres. Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong di zakat. Ki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe delok iki lho. lem ngene Iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Kuwi iki Hotel kok dinding sama Mbak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Mbak Nun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ya teh. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, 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 nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih, munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Cek. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke Nggih, muga-muga nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge. Apa? Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang Sama syuting ini. menika. Oke. Kang Bonang. Mbah, tukang bonak. Nah, Benar. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep wis Wah, Pak. niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru munggah. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gendang rene. Iya, kok aku kok. Niki mungkin nek yoga diunggahke kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih, Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah.
Sing ki wong kaya tai. Eri yo gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih matur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru Toro makasih. Aja isine ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, enggak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Joyce, Iya, iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin, amin, amin. Nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Siap, nggih. Wah, niki Nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Maksud ki Kok ketoke karo Masun kok mantut. Kagabu. Aku itu kang gabu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal iki nek ora kegendam Masun ora mungkin Iki sok kocok tahu biyen kok ngene ditinggal tangan to. Terus Nggih. Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya, iya. Ora ngerti karepe to. Sitripun. THR pokoknya. Ya, depan karo. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa. Sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetan kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Lo tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah? Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. Siji desa. Wong sira petuk kok aku senting. Karepe iki penting ora kok sinting. Seneng. Bohogyo. Bog. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Oh yo Ayo. kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge Dok? Nah Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke, siap. Ora bakal sena. Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas. Aku mek loro. Iya iki. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndenggelmu. Maksudnya yo Agen golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, iku kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira Nah, iya. batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih, nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu. Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngono. Mari ngono, sampean kan taten apa demen?
Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya Tatin iki ngono. Mang ngemek sampean to. Tak omongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen lah. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. ngendi bojomu? Pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beda. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo, bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontok kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene kok uyar-uyur kene iki ngedum sembako ki lho. Ya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. lho alah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya kok sampun. Oh, Anu jebol. Pak anu plus tunggal nggih, plus tunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses baku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya Heeh. jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis Wah alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. tapi lah to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. guru kok tak iso. do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Tungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki. amin. Mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Dipun Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukuruk nge. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Saya poso saya gudi ngono ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya kowe. Tak ceritani kata dokter. Wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik
pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Kepedho, Mas. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, bapak itu lho Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantuan Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Nguryoyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal ndasi. Wong kuwi kena gaya nyeranutut to. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo coba. Per huruf. Oh nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantatin ora mudeng iki karo Mas. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad tak ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok Bareng waras kok pegel nih sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede diindit. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Pikir lho, kula ki adil. maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswanto Roh. Hartaswito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes sembrono. lagi apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. H Gila nih. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Loh, Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejelokne Betul. Blokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak kru. Oh no, kene tak jelaske. Hei, Ora H. gitu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus urut. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe iki nyapa. Kok gak Sabar, Bro. gampang Ngengkel iki. Sabar. Jen. Kaya Ting, kenjikan apa ngono.
Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Yo, ayo. Anu. R iki ndek kuket mau gak disebut we. Gondrong ing gething iki. Wis to rasa mbok gas. R. Ros. Kok iso R wis malah. Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah, wedhus ae nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. R Tatin. Aku R. Nggih. Ora nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oci? Ya. Kan? Muga-muga Kowe ketoke padha karo dalange kowe. tenang dulu tenang. Sabar. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer ono ae. Ben numpuk ono. Tenang dulu tenang, sabar dulu. Iya. Ono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oleh kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis memang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Set kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik. Urutanmu iki genah to ngulang kalih. Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono lho. Nah, aku mana turute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su. Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel lewan. Ora balang das lho iku. Dasmu mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar, kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung mboten Ora beda-beda. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan kowe mau wis sunar ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirami bae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Ciri benci matamu. Kok dadak kayak cowok. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Duk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning mana. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinting. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani uang sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sah? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Sone sapa? Sogok.
Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong kowe karo aku. Menika sedekah. Kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tun niate sedekah. Apa kan? Iya ta. Kulo makrofin sedekah tun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh. sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora seto aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi Mas? Doa makan. Lho. Kok iso Mas? Lek doa makan, Iya iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing bening aku to? Iya no. Apa piye carane? Mas? Masa dadak kaya Yogya alus ramai rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep aja. Ya. Ah. Deg-degan dik. Gatul. Kok gatil dalange ijan. Kuwi kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalet. Kuwi jane sinden apa barongsai ta? Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku pangar mangkat enek wong bedol nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok Biawak, ya. biawak. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu aku ra ngecewa apa bener sira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Ya. Iya. Coba Jajal klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng Oh, Mas nggih Rudi. nggih. Oke. Nggih Mas Rudi manuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, ya, disewer alhamdulillah, ya. ya. Senenge wong bejo. Panjang Nggih, rejeki. monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Nggih. Engko yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis ning kono ae. nggih wis Mas. Kene lho lungguh kene. Le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kan gorene wis mbok jaluk separo. Ora ra nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus no, Dok? Yo. Teratapan Mas. Yo. Teratapan. Balikane kepange tulis sampeyan. Sampeyan isih bukan. Ora
sampean kono sik ya Mas. Nanti, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati, aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Ngelar aku nek mau masuk. hati-hati. Gacekane. Aja cetek ya Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya, iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng iki. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa iki jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Apa Ning rumah sakit tadi. Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicaleti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Dili. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan. nalikane aku krungu ora aku ora apa bener sliramu wis kepisahan tenan iki Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jok Iki sapa to? Sapa to lali enak Sapa wis. to iki? Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange nangis. Sajake pengen apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Kok Python Kan iki. dalane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Kita wale, ini. wale, wale, Eh? wale, wale. Wale, Mas. Wale. Iki Mbak Wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Hei, mek ngono. Pripatmu Piye lah awake Kae dhewe. kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Yo aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun Sampe yo. Kuping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok tenan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru Pak Heru. menika wes iki the best kota Blitar Wong iki. menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sob Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Oh, lokal. Nggih. Oh, Gentenan ya, Cek. pancen Anu, pancen Batin ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa? anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Eh, Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to? Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, betek Tapi sik, Mas. dintekne sik Nggih, nggih. janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Teratapan. Oh iya. Teratapan. Sikat.
mesrane pegang-pegang satu deh Maleme minggu Masih dadi jantung hatiku menyang Solo Mas tuku selendang biru ojo sembrono najan aku sampun menika janda baru rom alhamdulillah alhamdulillah Anu lho. Mbak Tatin sih Pripun mau? Aja mulai lho. boten Kula lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. lajeng napa Aku puing mulai saiki.